Sik ta. Sak mustang, Mbak. Sitoke anake Yai Zuhdi, sitoke anake Zahid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa nusalli wa nusallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para kiai, para alim ulama, para sesepuh, para pinisepuh, khususipun dumateng panjenenganipun Gus Muh, Gus Nurul Fahmi, para segenap pengasuh Pondok Pesantren Mambail Futuh, dumateng panjenenganipun rencang kawula akhinal karim, pembesar kita Gus Rohim, Allah yarham insyaallah. Masyaallah, para kiai sedaya, para hadirin bidunil hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Niki estu sing rawuh jaler sedaya nggih. Nggih. Bunyane ndelik niki. Niki versi batangan sedaya tanpa ces-cesan. Alhamdulillah, semangat kados Honda niki para rawuh, semakin malam semakin menjadi. Niki wau kawula sareng kalih umi kawula kalih garwa kawula, alhamdulillah dipun kawal. Aman-aman. Soale mlebet wilayah Tuban niki para rawuh. Alhamdulillah kawula dipun kawal kalih umi kawula kalih garwa kawula. Insyaallah sedaya pinaringan selamat aman sedaya. Amin amin. Kirangan kawula niki badhe matur napa, mboten saged matur napa-napa. Sedaya sampun dipun onceki kalih Gus Rohim selaku pembesar Nahdlatul Ulama. Kalih Gus Muh nggih sampun dipun kula wentah, kalih Gus Fahmi nggih sampun dipun paringi wejangan kathah. Niki kawula namung sisa-sisa kemawon. Ngomong klobot napa sak wontene kawula aturaken minangkani partai tambahan. Nek tiyang Kediri niku tanduk-tanduk niku semakin banyak tandukane niku semakin sithik. Niku lek tiyang Kediri. Dadi cara wong mangan niku mangan sing nomor loro niku mesti luwih didik daripada mangan sing nomor pertama. Mangan sing nomor telu luwih didik daripada mangan sing nomor kalih. Nomor sekawan luwih didik daripada nomor 3 sak teruse. Lah kula niki sing nomor yang kesekian hampir ke penutupan. Mila niki mengke paling khamsah daqaiq. Niki pun cukup untuk kita semuanya. Soale pun sisa-sisa niki. Panjenengan nggih sampun sisa-sisa tenaga, kawula nggih semanten ugi sampun sisa-sisa tenaga, maka segera sajalah untuk kita habisi malam hari ini. Ya Allah, kawula kali Gus Rohim niki nanti ngaji sareng teng nggone Tarim, Yaman. Gus Rohim ngaji temenanan, nek kula niki ngaji etok-etokan. Makane hasilnya niku nggih benten. Tampak beliau sangat haibah dan semakin besar. Kula nggih kan dhisik ngeten mawon wis gak berubah-berubah. Kemutan kalih dawuhipun Al Habib Salim Asy-Syatiri wekdal ngaos. Niki Habib Salim selalu sering dawuh ngemutaken para santri-santrinipun, "Man kasura kalamuhu kasura akluhu wa syarabuhu, wa man kasura akluhu wa syarabuhu kasura naumuhu, wa man kasura naumuhu qallat ibadatuhu, wa man qallat ibadatuhu fannaru laikun bihi." Niki medeni niki, tapi nggih kenyataan. Man kasura kalamuhu, wong sing akeh ngomonge niku mesti akeh ngombene kalih mangane. Niki pun mboten kaget ya, sumpamane Gus Rohim kelas kathah. Iki semua langkung kathah. Iki berarti sambutane akeh dhewe. Ketok-ketoke kok ngoten. Nek kula tesih aman, kebungkus kabeh. Nah, jangan sampai kula mengki kados kanan kiri kawula. Jadi tetep mawon kebungkus rapi kados ngeten niki, sing penting saged dibeto wangsul ngoten terus. Lah, waman kasura kalamuhu wa syarabuhu, wong sing akeh mangane kalih akeh ngombene niku mesti ngantuk. Kasura naumuhu. Soale wareg. Lek pun wareg niku mesti akeh ngantuke, akeh turune. Lah, menurut rumus matematika dalam ilmu perhisaban, waman kasura akluhu kasura naumuhu, waman kasura naumuhu qallat ibadatuhu. Wekdal dipun timbang niku mesti ibadahe luwih didik daripada amal, napa namine, ibadahe luwih didik daripada amal-amal sing liyane. Waman qallat ibadatuhu fannaru laikun bihi. Nek pun kados ngeten niki nggih, neraka niku patut jadi tempat tujuan akhirnya. Makanya niki mungkin mboten usah kata-kata. Dados makme nggih cukup dipun bungkus kemawon niki mungkin wis paham. Kersane mboten ngetok-ngetoki. Terus memang bahayane masalah lisan niki, memang sing paling bahaya niku nggih lisan niku. Sedaya perkawis yang terjadi di sekitar kita niku sababan barokah lisan. Mbuh krana peperangane niku nggih gara-gara lisan, mbuh krana apike niku nggih gara-gara lisan. Makanya ada satu kaidah di dalam bahasa Arab atau pepatah dalam bahasa Arab, al-lisanu manba'ul harbi. Lisan itu adalah napa namine, sumber daripada peperangan. Sumber daripada peperangan niku nggih lisan niku. Dan memang ini adalah satu anggota tubuh yang paling unik di antara yang lainnya. Kaya Gusti Allah niki ndadekake mata niki mesti sepasang. Itu ada dua mata. Matur ngoten, telinga niki nggih wonten kalih. Terus matur ngoten, irung niku mesti bolongane teng pundi-pundine loro. Jenengan coba hayawan napa kemawon niku irunge niku mesti bolongane loro. Coba jenengan tingali ngene jenengan piyambak. Mboten saged. Mesti loro. Kabeh ngandhap dodo niku nggih lho loro. Siji nggih mboten setil lah. Kok bemper lah ngoten. Terus matur ngoten, tangan niku nggih loro. Gitu. Sampai sikil niku nggih loro, mboten usah sak ndukure sikil niku nggih loro sebenarnya, cuman beda bentuk ngoten kemawon. Tapi tenggone wong liya ngoten. Lah, kabeh niki wonten pasangan-pasangane kecuali lesan. Lesan niki enek nang nggone wong liya ya padha lesane, tapi bentuke padha. Benten kali ndukure sikil. Ndukure sikil niki memang wonten tenggone wong liya, tapi bentuke beda. Tapi lek lesan niki teng pundi-pundi niki mesti padha. Nggih ngoten niku bentuke. Walaupun toh tenggone wong liya. Lah, niki membuktikan apa? Menjadi Satu dalil kagem awake dhewe, lek sing jenenge ningali niki menjadi perintah, yuk awake dhewe sing luwih akeh ningali, nazar, tafakkur. Terus mantun wonten telinga, yuk awake dhewe niki luwih akeh ngrungokno. Tangan loro niki menjadi petunjuk, yuk awake dhewe luwih akeh napa? Gerak. Harrik yadaka ya'tika rizquka, gerakkan tanganmu, rizkimu akan datang kepadamu. Sing jenenge sikil niki nggih kudu dilangkahne. Semakin jauh dia melangkah, semakin besar harapan yang dia dapatkan. Tapi lesan ini namung setunggal. Iki berarti awake dhewe dikongkon sithik ngomongnya, rasah kakean ngomong. Sing penting akeh mlakune, sing penting akeh kerjane, sing penting akeh tafakure, sing penting akeh ngrungokno. Tapi lesan iki sing paling aktif daripada liyane. Makanya wong niku lek pun kadung napa namine nyekel mik niku kadang lali karo liyane. Kadung nyekel mik, wah, ngoten niku pun Masya Allah. Kadang sampai berjam-jam niku nggih mboten krasa. Lah, kuping niku lho herane ngrungokno tok. Niku lho iso kesel sampai teng jero ati barang. Nek wong kadung ngomong akeh ngoten niku, utek niki, mata niki ningali niku nggih kadang nggih sepet. Lah, sing ngomong niki walaupun toh matane niki ningali kathah sanget sing dipun tingali, tapi gara-gara tenagane ngomong, ini akhirnya tenaga mata ini akhirnya saged terminimalisir. Jadi mboten maedu lek seumpamane enek wong ngrungokno luwih kesel daripada wong ngomong. Nggih mboten maedu lek enek wong ndelok luwih kesel daripada wong ngomong. Wong ngomong kadang gak duwe kesel, tapi sing ngrungokno niki lho, kadang Masya Allah, awakmu ngomong ket ngono ora kesel-kesel. Aku sing ngrungokno wae kau kesel. Aku sing ndelok wae kau kesel. Lah, niki hebatnya lisan ini kados ngeten niki. Subhanallah. Pramila agami niku membuat satu rem yang betul-betul pakem supados lesan niki tidak sampai kebablasan. Dengan satu pepatah, manba'ul harbi itu adalah al-lisan atau al-lisan itu adalah manba'ul harbi. Sampai Kanjeng Nabi niku ketika dipun tangleti kali sahabate, "Kanjeng Nabi, perkawis nopo sing harus kula jaga?" Jawab Kanjeng Nabi, "Ihfad hadza." Iki lho, tutuk iki kudu di napa? Jaga. Kanjeng Nabi paring isyarat dhateng tutukipun. Ihfad hadza. Jaga niki. Lah, memang kenyataane kados ngoten niku, teng pundi-pundi niku lek seumpamane enek wong senggolan omongan niku pun bab bab langsung jotos-jotosan. Tenggone konser niku wonten wong senggol-senggolan bokong niku metu malah dadi jejodohan. Indonesia kali Thailand niku nggih tenggone lapangan hijau niku nggih gaprokan, banting-bantingan kados ngoten niku, tapi nggih tetep fair play. Tetap pertandingan adil dan berjalan dengan lancar walaupun tok gaprokan kados ngoten niku. Tapi beda lek seumpamane sing gaprokan niku cangkeme niku pun beda meleh urusane. Iki dirasa-rasakno kok kecut omongane. Niku dadi perang niku. Iki dirasa-rasakno kok gak ngenakno omongane. Niku pun dadi pertentangan gara-gara omongan. Lah, mila ngeten iki nggih kadang lepas kontrol, wau jerene arepe ngomong diluk tapi kok akhirnya gak mari-mari, niki nggih termasuk lepas kontrol ngeten iki. Lah, mila dalam acara halal bihalal niki awake dhewe nggih kudu iso ngerteni lisane wong, ya ngono kuwi jenenge cangkem. Awake dhewe nggih kedah iso ngerteni tenggone halal bihalal niki bahwa manusia itu tidak pernah bisa luput dari yang namanya kesalahan. Dados tenggone acara halal bihalal niku saged membuat satu motivasi kagem awake dhewe lek menungso niki mesti enek keplesete. Menungso niku mesti enek salahe. Nggih ngoten niku menungso. Jenenge menungso, manusia. Man sing mesti dikai sifat lali. Kadang wis diundang jelas tenggone grup ya jelas ngoten niku, kadang sik iso ngendo ae gak teko soale lali. Wajar menungso ngoten niku, Gus. Tekone telat, jadi undangannya jam 8.30, tekone jam 11.30, ngoten niku nggih wajar, Gus. Menungso kadang ya enek telate, ya enek laline. Tapi alhamdulillah wau panitia memiliki strategi yang luar biasa, sambutane didawak-dawakne, alhamdulillah saged dados ganjel sampai dugine piantun sing ditunggu-tunggu sebagai badal gholat ra'aitu rajulan himaron. Allah. Dados para rawuh ingkang kawula mulyakaken, mboten saged matur kula niki. Teng kiri kula niki wonten alim allamah Gus Rahim. Riyen niki srewegep para rawuh, sregep teng gone kuliah, nggih sregep teng pasar nggih. Niku krana punya gadah satu keyakinan bahwa semua yang ada di lingkungan pondok sampai kuliah, pasari dan lain sebagainya itu adalah media pembelajaran. Jadi punya satu keyakinan bahwa semua yang ada di lingkungan pondok wis sembarang kalir, pasare, kantine sampai kuliahe itu semuanya adalah media pembelajaran. Lah pintere Gus Rohim niku sampai apa yang terjadi di sekitar kampus, sekitar pondok semuanya, mbuh pasare, mbuh ranjange, mbuh kamare, mbuh mangane, mbuh sedaya kemawon, karena itu adalah media pembelajaran. Lek wis niat belajar, maka semua yang dilakukan itu termasuk bagian daripada tolabul ilmi. Jadi tenggone pasar niku nggih tolabul ilmi, nggih di samping tolabul akli wal rizki, tolabul wa tolabul kulli syai', mencari segala sesuatu tenggone pasar. Tapi teng mriku punya satu niatan bahwa ini adalah media pembelajaran. Nah, ini yang harus kita tanamkan pada santri-santrine awake dhewe untuk tidak memutus satu keyakinan bahwa yang ada di pondok pesantren semuanya itu adalah media pembelajaran. Jadi kalau berawal dari apa yang dicontohkan oleh Gus Rohim, sing kabeh perkara niku dilakoni. Teng mriku mboten wonten bioskop teng mriku. Nggone Tarim teng mriku mboten wonten bioskop, mboten wonten. Nggih wontene nggih pasar, internetan gitu. Terus matur wonten sekolahan, pondok pesantren pun niku tok. Jadi semua yang ada di sana itu bisa kita jadikan sebagai media pembelajaran. Nah, ini yang harus kita terapkan tenggone pondok pesantren. Para santri-santri itu harus punya satu keyakinan bahwa apapun yang terjadi di pondok pesantren itu semuanya adalah media pembelajaran. Apa yang mereka lihat itu jadi ilmu. Apa yang mereka dengar itu jadi ilmu. Apa yang mereka pikirkan, apa yang mereka tafakurkan dari objek apa yang dia lihat di pondok pesantren, semuanya itu adalah ilmu bagi dirinya. Lah lek sampun kados ngeten iki, maka santri itu dimanapun dia berada selama di pondok pesantren, dia pasti bisa istifadah. Dia pasti akan bisa mengambil faedah dari segala sesuatu yang ada di pondok pesantren. Lho kok kabeh wis dadi media pembelajaran. Dan ini hakikat daripada pendidikan Islam. Jadi pondok pesantren itu adalah wujud real, bukti real daripada pendidikan Islam. Pendidikan Islam itu lek tenggone ilmu tarbiyah niki mesti sing jurusan PAI niki apal. Jurusan Pendidikan Agama Islam atau jurusan tarbiyah. Pendidikan Islam itu memiliki tiga unsur. Yang pertama itu adalah taklim, yang kedua itu adalah tarbiyah, dan yang ketiga itu adalah ta'dib. Taklim, tarbiyah kalih ta'dib. Nah, iki pelajaran gak enak nang nggone awake dhewe dhisik iki, Gus. Jurusane awake dhewe dhisik syariah wal qanun. Iki ngomong masalah jurusan tarbiyah, Gus. Ada taklim. Taklim itu adalah transformasi keilmuan, itu jelas. Tenggone pondok pesantren ada. Wonten madrasahe, wonten ngaji. Sing nomor kalih itu tarbiyah. Tarbiyah itu adalah nggih kados gula wentah, ngithik-ngithik, mendampingi 24 jam pondok pesantren. Sadurunge apotek gadah slogan 24 jam niku, pondok pesantren niku pun duwe 24 jam. Nggih buktine Gus Muh niku nggih buka praktek niku nggih 24 jam. Mulai dari ngajine sampai ndukune niku nggih 24 jam. Mulai saking balai sampai sak nyuwuke niku nggih 24 jam. Apa mulai Gus Nurul Fahmi tanggone jero omah pintu dibuka kok kenek sing mlebu ya metu dhewe, golek dhewe. Pokoke 24 jam memberikan manfaat kepada masyarakat. Niki tarbiyah di situ tidak terbatas waktu, tidak terbatas tempat. Sing penting ngithik-ngithik gula wentah para santri, nggih. Dan berharap bahwa apa yang dilakukan oleh para santri niki mungkin manfaati, manfaat donyane, manfaat akhirate, sampai sak profesine ya dadi, sampai sak dadine rajulun hakikiyun. Ini ending daripada tarbiyah. Jadi makanya pondok pesantren niku kadang ngurusi santri niku gak cuman tenggone pondok pesantren tok. Sampai piyambake niku wis dadi alumni, sik diurusi karo pondoke. Sampai niku golek mantu utawa golek jodoh niku nggih tetep kalih kiyaine, sing ngakadi kadang yo sik kiyaine. Sampai duwe anak, sing jenenge anake niku nggih kiyaine. Terus sampai teng liang lahat sing nalkin kuwi ya kiyaine. Niku lho bentuk tarbiyah. Jadi everlasting, napa namanya, education. Tidak akan pernah berhenti itu yang namanya belajar sampai liang lahat. Jenengan ngerti, enek wong takon, belajar nang liang lahat niku pripun carane, Kiai? Dalile napa? Buktine napa? Lah, wong sampun tenggone lahdi. Belajare piye? Ya talkin kuwi. Talkin kan berarti sik ngaji sorogan karo kiai. Engko yo tak ceritani, lek enek malaikat teko takon man rabbuka, jawaben kuwi Allah yo. Lha, iki kan ngaji to. Padahal tiyang pun teng jero kuburan. Yo minal mahdi ilal lahdi. Jadi dalile ngaji mulai ayunan sampai tenggone liang lahat niku nggih talkin niku sejatose. Lah, niki tenggone tarbiyah pondok pesantren terbukti. Terbukti. Masya Allah, sampai Mbah Kiai Manap niku saking tawaduknya dateng guru, saking hormatnya dateng guru. Tenggone akhir hayatipun beliau niku tesih dawuh, "Aku pengene tetep diakoni dadi santrine Mbah Kiai Khalil." Saking hormati dateng guru, yang beliau harapkan itu adalah besok tenggone akhirat niku saged dipun kepalaken kalih gurune Mbah Kiai Khalil, dipun akoni kalih gurune sinten, Mbah Kiai Khalil. Nah, niki lho bentuk tarbiyah yang tidak akan pernah putus sambung dengan gurunya. Nah, memang dalam dalam hal ini tarbiyah niku pada akhirnya nggih niku memiliki beberapa manfaat, diantaranya adalah persambungan tali antara murid kalih guru, persambungan tali, persambungan rantai antara murid kalih kalih guru. Ini barokah tarbiyah dan tidak, ini jarang kita temukan pada taklim. Kalau pada tingkat pertama taklim, niku taklim nggih. Nggih, cuman biasanya kata-kata orang itu mendefinisikan taklim itu dengan transformasi keilmuan atau transformation of knowledge. Jadi mentransformasi pengetahuan. Hanya sekedar taklim. Ana punya ilmu, yo butuh ilmu, yo wis, iki ilmu tak transfer nanggone awakmu. Selesai, ilmu wis mbok dapat, kowe bayar syahriyah, selesai. Kowe bayar SPP, selesai. Lah, niki kula kadang, kula niku pernah krungu piyambak ketika saya kuliah di salah satu tempat, karena memang beberapa tempat kula nanti makan bangku kuliah banyak sekali yang tidak saya tuntaskan, walaupun toh ada satu yang pernah saya tuntaskan. Dari berbagai macam bangku, salah satu dosen niku pernah ngomong niku bahwa, "So what happened in this class, let's stay in this class." Jadi apa yang terjadi di dalam kelas ini, ya biar terjadi di kelas ini. Dan kemudian, "What you do outside, that is your business." Dan apa yang kamu lakukan di luar kelas itu adalah urusan kamu. Jadi sudah nggak ada urusan lagi sama saya. Urusan kamu sama saya ini hanya di dalam kelas. Kalau apa yang kamu lakukan di luar kelas itu bukan urusan saya. Sehingga wajar kalau terjadi satu affair antara dosen dengan mahasiswi atau dosen dengan mahasiswa, karena apa yang terjadi di dalam kelas itu urusan ilmu, apa yang terjadi di luar kelas itu urusan beda lagi. Ini kadang terjadi di sana. Tapi konsepnya tidak seperti di dalam pesantren Al Ustadz Ya'kul Tilmid. Kan beda. Jadi konsepnya itu beda. Kalau di pondok pesantren itu kita punya kaidah Al Ustadz Ya'kul Tilmid. Tapi ya'kulnya ini betul-betul bil adab gitu loh. Jadi di apa namanya, ditarbiyah dulu, ditaklim dulu, sudah mening-mening baru dimakan. Kan gitu. Terus kemudian alasannya ya tetap ngaji, sehingga jadi santri selawase krono dirabi karo kiai ini kan gitu. Jadi konsepnya itu beda. Kalau mereka itu konsepnya apa yang terjadi di kelas permasalahan lain, apa yang terjadi di luar permasalahan lain. Sehingga jauh dari yang namanya adab antara guru dengan murid, jauh dari yang namanya tarbiyah. Kalau sudah berumah tangga, mereka sudah lepas dari yang namanya tarbiyah. Kalau kita al ustadz ya'kul tilmid itu kan berarti mentarbiyah selamanya. Nyidik-nyidik selamanya, gula mentah yo selawase. Jadi sudah beda konsep. Nah, apa yang kita dapat dari tarbiyah? Dari tarbiyah itu yang kita dapat adalah bagaimana persambungan antara guru kali murid ini tidak akan pernah putus. Ini yang kita dapat dari tarbiyah. Nah, kalau sudah demikian, maka yang menjanjikan adalah lek wis tarbiyah hasilnya itu pasti akan cemerlang. Hasilnya pasti akan cemerlang. Insya Allah. Mencorong-mencorong alumni pondok pesantren wenten kalih alumni-alumni di luar pondok pesantren. Barokah yang sebenarnya yang sangat kita rasakan adalah tarbiyah niku. Mencorong mencorong. Adem ayem lek enek pondok pesantren, adem ayem lek enek santri di tengah-tengah masyarakat. Insyaallah. Dados ingkang dipun isyarataken kalih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al ulama fil ardi kan nujumi fis sama. Ulama di dunia itu seperti bintang-bintang yang ada di langit. Pokoknya idza badau ihtadau. Jadi lek seumpamanya ulama itu nanti tampak, maka masyarakat yang ada di sekitarnya itu akan mendapatkan. Petunjuk. Nah, terus wa idza ghabu yudallu. Nah, seumpamane padha ilang kabeh nggih kesasar kabeh wong-wong niku. Makanya bagaimana kita ini bisa menampakkan menampakkan kepada masyarakat, iki loh aku iki santri. Iki loh aku iki teko pondok pesantren. Nah, itu permasalahannya ketika kita mau badau atau yabdu iki sing dadi masalah, kadang itu kita nggak percaya diri lek awake dhewe niku santri. Jadi kan istilahnya dalam hadis itu fa idza badau ihtadau. Lek seumpamane ketok itu nanti masyarakat akan mendapatkan petunjuk. Kan ibaratnya seperti bintang. Bintang kuwi lek ketok maka akan memberikan enlightenment, akan memberikan pencahayaan. Permasalahannya itu kalau bintangnya mendrat, mendrit. Itu sing delok bingung kok. Padha karo enek santri nang tengah masyarakat mendrat, mendrit. Kadang ketok, kadang gak ketok. Kadang ketok kuwine, kadang blas gak ketok. Lah, kuwi masyarakat ya akhirnya nggih bingung. Luwih-luwih nek seumpama belas babar pisan mboten ketok. Iki sapa, kowe sapa? Terus kiprahmu juga bagaimana? Belas babar pisan gak ketok. Hilang masyarakatnya bablas. Mboten ketok pisan masyarakat dolu. Jadi enek pentingnya ngetok niku ya enek pentingnya. Iki lho aku alumni, iki lho aku santri, iki lho aku punya sesuatu yang bisa kita manfaatkan bersama. Jadi ngetok niku nggih penting. Jenengan ngertos apa yang dilakukan oleh gurune Imam Nawawi ini, sinten namine? Gurune Imam Nawawi ingkang ngarang Alfiyah Ibnu Malik. Muhammad ibn Malik. Muhammad ibn Malik niku lek mempromosikan mempromosikan ilmu niku niku gak cuman sekedar bikin plang. Tapi beliau itu woro-woro tenggone tempat tinggi, woro-woro tenggone masyarakat. "Hei, aku iki wong sing duwe ilmu nahwu shorof. Aku iki wong sing duwe ilmu kaidah bahasa Arab. Awakmu sing pengen belajar kaidah bahasa Arab, moro nanggonku. Awakmu sing pengen belajar nahwu shorof, moro nanggonku." Lah, niki kan promosi tingkat tinggi. Jenengan lo paling cuman plang. Jenengan lo paling cuman brosur. Jenengan lo paling cuman status PPDB. Jenengan lo paling cuman nopo? Tenggone IG ngoten tok, penerimaan santri baru. Tanggal sekian di sore niku bisa dikredit. Kan cuman ngoten-ngoten tok ya. Tapi Muhammad bin Malik itu sampai bilisan bilisan. Jenengan, kula jarang-jarang mireng arepe mempromosikan niku rada piye ngoten rasa-rasane. "Monggo, kula niki kiai gedhe. Ini kadang nggih saged cilik. Kula gadah potensi keilmuan kados ngeten. Nah, insyaallah putra jenengan nek mondok tenggone kula, insyaallah kula warai ilmu niki, kula nggih saged nggih Fathul Qorib ngoten saged, apa melih Fathul niku sak Qurratul Uyune nggih insyaallah saged. Sak piturute sampai kitab-kitab sing tau dipelajari niki dituduhne kabeh." Jenengan nek mboten sampai kados ngoten niku to. Mboten sampai. Paling mentok nggih ngoten niku, insyaallah pembayaran lunak. Tapi di sore enek tulisane amal jariah dan wakaf, hubungi kontak person. Temune brosure. Pun. Dan terus apa yang dilakukan oleh Muhammad bin Malik niki luar biasa. Lah, Muhammad bin Malik niku sak sampune ngomong kados ngoten niku tenggone masyarakat. Lah, kono sing daftar PPDB niku sithik. Yang daftar di pondok pesantrennya sinten? Muhammad bin Malik niku sithik, bahkan tidak ada sama sekali. Sampai digojloki, dibully, di roasting habis-habisan. Oleh tetangga-tetangganya. Awakmu lek promosi sampai koyok ngono, sing daftar ora enek. Gak payu anjene awakmu. Ulama gak payu. Jawabane Muhammad bin Malik nopo? Aku ngomong koyok ngene iki, walaupun toh ora enek sing daftar, sing penting aku wis baro'atul dhimmah. Gitu? Sing penting saya sudah baro'atul dhimmah. Karena sing jenenge orang punya ilmu itu endingnya adalah samratuhu al-amal bihi, gitu. Samratuhu al-amalu bihi. Sedangkan wa wajibatuhu napa namine? Taklim, ngajar untuk memberikan ilmu itu, nularke ilmu itu kepada orang lain. Memang buahnya itu adalah, buahnya ilmu itu adalah al-amalu bihi. Tapi seorang yang punya ilmu itu punya kewajiban untuk nularke ilmunya, untuk mentransformasikan ilmunya kepada orang lain. Niku dadi kewajibane. Lah saiki awakmu duwe ilmu terus gak gelem nularke nang gone wong liya. Ada kitmanul ilmi di dalamnya. Ada menyembunyikan ilmu di dalamnya. Maka iki wis dadi perkara dhewe. Lah aku wis ngomong nang gone wong-wong, dawuhipun Muhammad ibn Malik. Saya sudah ngomong kepada orang-orang. Kalau saya ini loh sing ngarang Alfiyah. Kalau saya ini loh punya nahwu sorof, punya kaidah bahasa Arab. Nah, wong-wong gak gelem belajar karo aku. Maka ini bukan salah saya. Salahnya kono dhewe gak gelem belajar karo aku. Sing penting aku sudah baro'atul dhimmah. Makanya Muhammad ibn Malik niku di zamannya ini termasuk kiai atau ulama yang pondok pesantrennya itu santrinya itu minim. Terkenalnya nih, zaman dahulu santrinya sedikit, atau mungkin zaman sekarang itu followersnya itu sedikit. Jadi subscribersnya itu Muhammad ibn Malik itu dikit. Mboten kathah. Babakan masalah viral mungkin gak patek viral istilahnya nggih, zaman sekarang. Karena followersnya sedikit. Tapi apakah viralisme itu menjadi suatu hal yang penting dalam mengamalkan ilmu dan dalam mentransformasikan ilmu? Mboten penting. Mboten penting. Yang namanya viralisme itu bukan suatu hal yang penting. Wa ma kullu syuhratin alayya azimah fa fir'aunu masyhurun fa fa'alatu syarr. Gitu nggih? Eh? Wa ma kullu syuhratin alayya azimah fa fir'aunu masyhur fa fa'alatu syarr. Niku. Ini kadang wa ba'du khumulin durratun fawqa durrah kama lailatul qadri yukhfa hasmuhu. Seperti Lailatul Qadar yang tertutup kebagusannya. Jadi kalau wa ma kullu syuhratin alayya azimah, sing jenenge kemasyhuran viralisme itu bagi beliau-beliau itu enggak penting. Enggak penting. Niki satu nasihat bagi panjenengan sing mencari subscriber dan hunting likers, followers, menjauh dari haters. Gusmu ngapunten, paham nggih insyaallah ya. Tapi setiap hari tidak tambah-tambah followersnya, tidak tambah-tambah likersnya, mboten masalah. Wa ma kullu syuhratin alayya azimah. Jangan putus asa, tetap berkreasi. Ya, melalui media-media yang jenengan punya. Walaupun toh subscriber tidak bertambah-tambah. Rapopo. Soalnya napa? Fir'aunu masyhurun fa fa'alu syarr. Fir'aun itu kurang viral apa? Sampai teng akhirat niku viral Fir'aun. Fir'aun itu sampai sekarang tetap. Viral. Walaupun toh sudah tidak pegang gadget sekarang ini, Fir'aun tetap dikenang sepanjang masa. Cuman fa'alatus syar, dia seorang yang melakukan kejelekan. Makanya wa ba'du kumulid durratun fawqa durrah. Makanya sebagian perkara yang tertutup khumul itu bisa menjadi intan, intan yang berlinang, intan yang bercahaya, padahal tertutup, gitu. Yukhfa hasanuhu kalailatul qadri, tertutup kebagusannya seperti Lailatul Qadar. Lailatul Qadar tertutup tapi penuh kebagusan di dalamnya. Jadi mereka, para orang-orang yang punya semangat untuk berjihad dalam mentransformasikan ilmu, tidak ada yang namanya viralisme itu adalah suatu hal yang harus diraih. Boten. Boten. Makanya wajar ada orang yang berdakwah walaupun toh gak duwe IG, gak duwe akun YouTube, gak duwe akun IG, Facebook yo gak pateo aktif, status yo jarang-jarang gawe. Tapi semangat dakwahnya tinggi, semangat ngajarnya tinggi, maka monggo kemawon. Nah, kadang ini terus akhirnya jadi pembahasan. Oh, berarti viral itu nggak baik ya. Itu nanti dekat dengan kesombongan. Oh, enggak, itu masalah lain. Viral dengan sombong itu masalah masalah lain. Jangan diidentikan walaupun toh memang berdekatan. Tapi bukan berarti berdekatan itu harus serupa, kan tidak. Kadang itu dekat juga jadi jauh. Bukankah al ba'idu qaribun bimawaddatihi wal qaribu ba'idun bi'adawatihi? Bukankah yang namanya ba'id itu bisa dekat atau ba'id itu dekat bimawaddatihi karena rasa cinta di antara keduanya, wal qarib ba'idun bi'adawatihi, dan yang namanya dekat itu terasa jauh bi'adawatihi sebab permusuhan di antara keduanya. Itu kaidah masyhur itu dari Kanjeng Nabi, al-ba'id qaribun bimawaddatihi, yang namanya jauh itu akan jadi dekat, tidak akan terasa ada jarak di antara keduanya. Walaupun toh kau ada di sana, tapi kita memandang langit yang sama. Walaupun toh kau ada di seberang samudra, tapi di Mamba'il Futuh kita bisa bersua. Kan begitu. Masuk. Refleks itu. Jadi yang namanya ba'id itu bisa menjadi qarib, tapi karena ada mawaddah. Seperti malam hari ini yang kita rasakan, barokah mawaddah Bojonegoro dan Tuban kumpul jadi satu. Alhamdulillah, anggaran terminimalisir. Itu intinya. Wal gharib ba'idun bi'adawatihi. Kemudian yang namanya gharib itu bisa menjadi jauh. Ketoke lungguh bareng jejer, tapi atine sebelah kono, yang sini sebelah sana. Ketoke lungguh jejer, tapi bengkerengan itu dua-duanya itu akhirnya gak ketemu. Jadi jarak itu bukan menjadi satu hal yang bisa dijadikan patokan. Walaupun toh yang namanya viral dengan takabur itu seakan-akan berdekatan, tapi jangan sekali-kali untuk mengidentikan yang namanya viral dengan takabur. Betapa banyak orang yang viral tapi juga memiliki hati dakwah yang luar biasa, semangat dakwah yang luar biasa. Betapa banyak orang-orang yang selalu isi konten di mana-mana, tapi juga memiliki hati ikhlas yang luar biasa. Walaupun toh kadang itu kita seakan-akan wah Iki tambah kemlente wong iki, tambah viral mlakune tambah beda, tambah viral gayane tambah beda. Sudahlah. Gak usah ngono-ngono kuwi ya. Yang penting kita kedepankan husnudzon gitu saja. Dia sering bikin konten itu mungkin karena memang hirrah dan juga himmah dakwahnya luar biasa, sehingga setiap kali bikin konten, bikin konten. Kita gitu saja, nggak usah mengedepankan suudzon, kedepankanlah yang namanya husnudzon. Nah, ini jadi kalau sudah husnudzon semacam ini tuh terus akhirnya penak ngono loh. Kono viral ya wis, kene gak viral ya wis, rapopo. Yang penting kita semuanya ini tetap melangkahkan kaki kita untuk himmah nularke ilmu kepada masyarakat. Mediane apa wae monggo. Mediane napa wae monggo. Dan ini lagi masalah viralisme. Paling angel niku memang bagaimana gadget yang kita pegang, media yang kita lakukan. Satu, ya, satu, coba pahami itu adalah media dan itu bukan goal. Media. Media niku bahasane awake dhewe niku wasilah. Tapi permasalahannya banyak orang itu memaknai wasilah sebagai ghayah. Ghayah itu bahasa Inggrisnya itu goal. Jadi goal, harapan yang tercapai. Nah, banyak orang itu mengatakan media itu sebagai goal. Padahal media itu adalah wasilah. Itu bukan goal. Nah, permasalahannya orang itu ketika berinteraksi dengan media itu seakan-akan itu dia sudah mendapatkan goalnya. Belum. Belum. Nah, ini yang harus kita pahami. Jadi bagaimana kita berinteraksi dengan media itu kita harus memposisikan kita ini subjek dan yang kita pakai ini adalah media. Permasalahannya kita ini kalau sudah pegang media seakan-akan goalnya itu sudah dia pegang, belum. Nah, kalau kita ini sudah pegang media, maka perlakukan media itu sebagai wasilah untuk menuju kepada goal yang diinginkan. Goalnya itu apa? Entah itu politik lah, entah itu ekonomi lah, entah itu kesejahteraan lah, entah itu macam-macam. Ini goalnya. Nah, yang kedua, bagaimana penataan hati ketika kita berinteraksi dengan media? Masya Allah. Ma'alajtu syai'an ashaddu minan niyyah li'annaha tataqallabu alayya. Ma'alajtu syai'an ashaddu minan niyyah li'annaha tataqallabu alayya. Yang paling sulit untuk aku benahi, untuk aku tambani, itu adalah niat. Kenapa? Li'annaha tataqallabu alayya. Karena niat yang aku miliki ini selalu berubah-ubah. Ya. Niat yang aku miliki itu selalu berubah-ubah. Kalau hati jelas, tapi ini Sufyan As-Sauri dawuh niat. Niat saja itu sudah berubah-ubah. Nah, kaidah ini mengajarkan kepada kita agar niat ini istiqomah. Masalah hati wolak-walik itu wis dadi jenenge al-qalbu niku yataqallabu. Tapi niat ini lho kudu istiqomah. Sebagai seorang santri ketika berinteraksi dengan media, yuk niatnya ini kudu istiqomah. Nopo kita sudah diberi petunjuk ngedep dampar. Itu loh. Niat istiqomah ngedep dampar. Ini yang sulit. Kadang ngedep dampar tapi lirikane rono. Kadang ngedepe dampar tapi nglirike ngiwo. Sing didep dampar tapi pikirannya macem-macem. Itu semua godaan yang semuanya itu bisa berubah niat. Tapi insya Allah paham ya, kula aturaken sing didep dampar tapi pikirannya ngalor. Sing didep dampar tapi pikirannya ngidul. Sehingga niatnya itu berubah-berubah. Niat tidak istiqomah. Yang didep itu dampar. Maksudnya dawuh niku nopo? Ayo tularke ilmu nih. Sehingga ilmu yang kita dapatkan itu manfaat. Kita punya media. Media ini ayo kita manfaatkan sebagai piranti untuk nularke ilmu. Niki maksud kula. Jadi ketika kita berinteraksi dengan media, yang paling penting adalah niat niki dipun toto. Dan memang sulit. Ma 'alajtu syai'an asyadd minan niyah. Sulit luar biasa. Iki Sufyan As-Sauri mawon dawuh kados ngoten niku. Napa melih awake dhewe. Tapi harus kita coba. Nah, pun balik tenggone masalah tarbiyah. Jadi dalam tarbiyah itu pun tidak akan ada habisnya persambungan antara sinten guru dengan murid. Ini kalau sudah berpegangan dengan tarbiyah. Orang kalau boten sambung antara guru kalih murid, maka apa yang terjadi dari dirinya dan bersambung dengan gurunya ini hanya sekedar transformasi saja. Setelah transform selesai, ya wis, nggak dilanjut lagi. Ya seperti tadi yang saya katakan, apa yang terjadi di sini biar di sini, di luar sana itu urusan kamu. Nggak ada pendampingan, nggak ada ngidik-ngidik. Ora enek gula mentah, selesai sudah. Nah, ini nggak sampai pada tarbiyah. Lah yang di pondok pesantren ini sifatnya tarbiyah sampai teng liang lahat. Niku wau dipun talkin sak piturute. Niku luar biasa. Wal ulama kan nujum fis sama. Yang menjadi tanda-tandanya itu adalah bagaimana ulama itu adalah seperti bintang-bintang, nisbatnya seperti bintang-bintang yang ada di langit. Nah, saat ini rahasianya ngeten. Dados awake dhewe niku kan nek semakin erat kalih guru niku kan ibarat ngeces HP. Jadi semakin kelet niku semakin kebek niku baterainya. Iki ngelingne sing jarang-jarang sowan tenggone para masyayikh. Jarang-jarang sambang pondok. Jarang. Abah kula niku nanti dawuh datang santri-santri, "Le, engko ya titenono, lek awakmu sumpek nang gone omah, kuwi paling awakmu kurang nyambangi pondokmu. Engko lek awakmu sumpek nang gone omah, sowano nang gone gurumu, sowano nang gone pondokmu, masayekhmu. Insyaallah barokahe sambang pondok, delok pondok tok ngoten pun tenang atine yo. Permasalahan omah niku iso ilang ngoten delok pondok tok niku. Sampai rasa tunggone bojo niku yo ilang, kelingan zaman dahulu gitu kan. Artinya masalah-masalah karo bojo niku ya mesti enek ya kan niku pun pawakane kados ngeten iki lek kula tingali. Dadi mesti akeh kalahe, akeh ruwete wae. Niku lek seumpamane mengke enek masalah tenggone omah, terus matur ngoten jenengan tenggone pondok, niku mak plas ilang kabeh masalah-masalah tenggone omah. Kan ngoten. Wah, akhirnya ketemu karo kanca-kancane sing dhisik napa mulai pas reuni. Wah, bojone arepe melu mesti diadang-adangi. Rasa melok kowe. Nah, iki saiki aku mlebu nang gone duniaku. Jadi Niku tombo atimu sumpek, atimu ruwet, sambang pondok. Sowan nanggone para masyayikh. Insya Allah pinaringan jembar. Insya Allah pinaringan keterbukaan. Nah, ini kan bentuk daripada tarbiyah. Terus selajengipun temen niku dipun dawuhaken, Masya Allah. Makanya abah kula niku ben tahun niku kula ngitung bolak-balik sowan tenggone Mbah Mun. Tenggone Sarang niku. Oh, niku pun saben tahun niku enek bolak-balik. Ketok-ketoke niku 2 wulan niku minimal sepisan. Sarang malih, sowan malih tenggone Mbah Mun. Sowan malih. Sore iku sangat. Nah, ini dalam rangka untuk sambung, bukan berarti yo akeh ruwete terus mari ngono. Sowan nang Mbah Mun husnudzon nggih, husnudzon. Bukan berarti niku, tapi karena memang nek ketemu kalih Mbah Mun, kalih gurune niku saged enjoy ngoten to. Nah, kula nyeksekaken piyambak saged enjoy bagaimana diskusi kalih gurune, saged mengutarakan permasalahan yang dihadapi, kemudian musyawarah, kemudian ngaji. Ya, lek pun dunia ini dunia tarbiyah nggih ngoten niku. Jadi profesine napa kemawon, dadi apa wae tenggone njaba, kalau sudah ada himmah tarbiyah, maka yang ada itu ya karakternya terbentuk semacam itu. Selalu dekat dengan guru, jaluk petuah, musyawarah, bahtsul masail, kumpul-kumpul krono ilmu. Itu orang kalau memiliki hati tarbiyah di dalamnya. Nek gak duwe hati tarbiyah, isine niku golek bathi tok. Iki enek benefite apa ora? Iki enek bathine apa ora? Aku ngrungokne suwi jarene diluk iku mau, iki enek bathine apa ora? Oh, pikirane botak bathi, botak bathi ngoten tok. Mboten, kalau tarbiyah tidak. Hati tarbiyah tidak melulu memikirkan semacam itu. Nah, jadi memang diibaratkan oleh guru kita Al Habib Abdullah Baharun. Al Habib Abdullah Baharun beliau dawuh, "Alaqatul murid wa syekh kal alaqah al kahrubaiyah." Kal alaqah al kahrubaiyah. Jadi hubungan murid kalih guru niku kaya hubungan listrik. Kaya hubungan listrik. Jadi lampu niki sok murup. Niki gara-gara enek saluran listrik. Seumpama gak enek listrik ya mboten murup niku. Nah, semakin banyak aliran listrik ya semakin mencorong niku lampu itu memberikan cahaya. Lah, lek seumpamane listrik mendrat, mendrip sidik yang mengalir, cahayanya pun juga akan semakin sedikit. Lah, podo santri itu di tengah-tengah masyarakat kan tadi diibaratkan oleh Kanjeng Nabi kan nujum fis sama. Nabi amre an-nujum fis sama ini yatala'la. Piye amre an-nujum fis sama ini kemudian mencorong. Aliran listriknya dari mana? Ya dari guru kita. Itu kok gurune awake dhewe. Nah, makanya monggo tetap sambung kalih para guru. Mugi-mugi kados kados ngeten iki termasuk piranti bagaimana kita mendekatkan diri kita ini kepada guru-guru kita. Jadi monggo, apa namanya, kita khidmah dumateng masyarakat ya, tanpa pandang-pandang harus viral dan lain sebagainya. Wah, niku gayane bocah nom. Awake dhewe ketoke pun manula kabeh ten iki sing ten mriki expired, wis gak mikir subscribe. Wis gak mikir nopo namine viewers, likers, sing penting mlaku budal-budal nonton kemawon. Yang penting bagaimana kita memberikan kebaikan. kepada orang lain tanpa pandang bulu dan tetep noto ati, niate niku tetep pagun tak ubah muncaan orang Madura nikah jadi istiqomah. Insya Allah dengan kebaikan yang kita berikan kepada orang lain, dan ini adalah salah satu goal dari halal bihalal, selalu memberikan kebaikan kepada orang lain karena kita merasa bahwa diri kita ini sama, selalu memiliki kesalahan dan keluputan. Berarti kita harus selalu husnudzon kepada orang lain dan selalu untuk memberikan kebaikan kepada orang lain. Insya Allah dengan memberikan kebaikan kepada orang lain, kita akan mendapatkan kebaikan saking Allah. Sing pertama gitu, husnudzon. Dawuhe Imam Syafi'i pripun? Ya Allah, man ahabba ayyaqdiyallahu bihi khairan falyuhsin dhanna 'alal 'abdi. Niki rumusnya Imam Syafi'i untuk mendapatkan kebaikan dalam hidup. Barang siapa yang ingin mendapatkan kebaikan saking Gusti Allah, berarti ayyuhsini dhanna 'alal 'abdi. Kudu mengedepankan yang namanya husnudzon. Lah nek enek wong uripe kok ngresula terus, enek wong uripe kok kecoba terus, musibah terus, elek terus, introspeksi diri. Siapa tahu dia itu mengedepankan suudzon. Naudzubillah min dzalik. Sing pengen oleh kebaikan saking Gusti Allah, maka dia harus selalu husnudzon. Tapi yo angel memang husnudzon niku. Wangel, kadang awake dhewe niku luwih mengedepankan suudzone dhisik daripada husnudzone. Lali lek awake niki akeh salahe, tapi saweneng ndelok salahe wong liya. Wah, niki gawan ketok-ketoke. Malah ngelu sedina gak ndelok salahe wong liya. Migren kumat dipikir-pikir, tibakne guru ngrasani tangga. Sering niku dilakukan dan dirasakan. Nek apa to, Pak? Ketok-ketoke rasane iki ora bener kabeh. Tibakne wah, aku durung ngrasani tangga. Aku durung suudzon nang gone tangga. Tapi dhek niku lali ndelok salahe awake dhewe. Ya wajar, al asyiq la yanzuru uyubal ma'syuq. Ya bener jenenge. Di annana asyiquna li nafsina wal asyiq la yanzuru uyubal ma'syuq. Awake dhewe niki kan seneng karo awake dhewe, ya toh? Awake dhewe ini kan cinta karo awake dhewe. Nah, wong niku lek wis kadung tresno ora bakal ndelok kesalahane wong sing dipun tresnani. Lah, krana awake dhewe niki wis tresno karo awake dhewe, maka ini jadi kekurangan kita. Lupa kekurangan yang ada pada diri kita karena kita terlalu mencintai diri diri kita. Sekali-kalilah objektif, kadang jadi outsider. Ya kan? Saat ini memang menjadi insider, tapi ketika melihat diri kita, lepaslah kita keluar dari diri kita menjadi outsider untuk melihat kekurangan daripada diri kita. Nah, jadi husnudzon sing pertama. Sing keloro, lek pun ngeten iki, insyaallah barokah acara halal bihalal kita akan selalu memberikan kebagusan kepada orang lain tanpa pandang bulu. Semangat kita dalam mentransformasikan ilmu, yo sapa sing butuh diwenehi, sapa sing kurang yo dilengkapi, sapa sing butuhe iki yo monggo diwenehi. Al ihsan kepada siapapun, gak pandang bulu. Niki kadang sing repot niku teng tengah-tengah masyarakat wis kadung biasane nyekel Fathul Wahab, ketemu karo arek sing nembe Safinah, wegah. Masalah niki, problem niki. Biasane nyekel Alfiyah, ketemu karo bocah sing sik belajar Iqra, duduk level tau. Ini masalah. Kebaikan yang kita lakukan kepada siapapun orang yang membutuhkan, ya, itu akan memberikan kebaikan tersendiri dari Allah yang diberikan kepada kita. Untuk kalau toh memang itu kebaikan bisa kita lakukan, jangan kau pandang itu adalah perkara yang kecil. لا تحقرن من المعروف شيئا. Jangan meremehkan perkara cilik, ihsan cilik, perkara apik yang kita berikan itu cilik, iki ojo sampai disepelekno. لا تحقرن شيئا من المعروف. Jangan kau hina perkara cilik. Sing penting apik, lakonono. Nggih, sing penting apik, lakonono. Niki krana sing jenenge al-ihsan itu kan kindness atau kebaikan. Dikatakan kindness is a universal language. Jadi yang namanya kindness atau kebaikan itu adalah bahasa universal. Siapapun ini bisa memahami. Which the deaf can hear and the blind can see. Kindness is universal language. Kindness utawi kebaikan iku is universal language. Iku bahasa sing amah, sing umum, sing global. Which the deaf, which mausul niki nggih. الذي موصول الأسماء الذي الأنثى التي والياء تمس لا تثبت. Which kang dadi mubtada nggih saged. The deaf utawi wong kang budek iku can hear, iso ngrungokake, and the blind lan wong kang wuta iku can see, bisa ningali. Jadi karena kebaikan siapapun bisa merasakan. Sing wuta ya iso ngrasakne, sing budek ya iso ngrasakne, karena kebaikan yang kita berikan itu adalah universal language. Karena itu adalah bahasa yang universal. Makanya jangan patah semangat untuk berbuat kebaikan kepada siapapun tanpa pandang bulu. Al-ihsan itu menjadi pertanda seorang santri harus betul-betul أنفعهم للناس. Insya Allah dengan ihsan yang kita berikan kepada orang yang ada di sekitar kita, Allah akan membalas kebaikan untuk kehidupan kita. Pun, hanya 5 menit yang bisa saya sampaikan. Kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Wonten rencang alumni ingkang kapundhut namine Ali Imran Rosadi. Sesarengan monggo kita kirimi hadiah doa Fatihah. Mugi-mugi beliau pinaringan husnul khotimah. Mugi-mugi beliau dipun jembaraken alam kuburipun. Mugi-mugi dipun tampi sedaya amal ibadahipun, dipun lebur sedaya dosa ugi sedaya lepatipun. Amin ya rabbal alamin. إلى حضرة سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وإلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والكروبين والروحانين والصديقين وإلى جميع أولياء الله والصالحين والعلماء الراشدين وجميع مشايخنا ومشايخ مشايخنا ومعلمينا وجميع إخواننا وأخواتنا ومشايخنا ومشايخنا ومعلمينا وإخواننا وأخواتنا وخصوصا إلى أخينا علي إمران رشادي. اللهم وسع قبره، اللهم افتح له نورك يا رب، يتلألأ قبره بحقك وبحق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Bisirri wa bi barakati wa bi nuri suratil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma aftah alaina hikmataka wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah alaina qulubana futuhal arifin. Allahumma arzuqna ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa auladan salihin wa salihat wa sihatan wa afiatan fil jismi wal jasad. Allahumma ya Rabb ij'al jam'ana hadha jam'an mardiyya jam'an mubaraka wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman marhuma. Allahumma ya Allah ij'al jam'iyatana jam'iyatan mubarakah jam'iyatan mardiyah wa na'udzubika ya Rabb min jami'il balaya wal khataya wal fitan. Allahumma ya muqallibal qulub sakin qulubana wa atma'in qulubana. Allahumma sakin qulubana wa sabbit aqdamana, sabbit aqdamana fi hadhihi tariqah tariqati ta'limi wa ta'allum. Sabbit aqdamana ya Allah fi hadhihi tariqah tariqati ahli sunnah wal jamaah. Sabbit aqdamana ya Rabb fi hadhihi al-jam'iyyah jam'iyyati nahdatil ulama bihaqqika ya Rabb wa bihaqqi nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ij'al hadzal ma'had ma'hadan mustaqiman ila yaumil qiyamah. Allahumma ij'al hadzal ma'had ma'hadan mardiyah ma'hadan mubarakah ma'hadan ma'muran bit ta'at ma'hadan ma'muran bil ibadat ma'hadan ma'muran bid dirasat. Allahumma qawwi hadzal ma'had, Allahumma sallim hadzal ma'had waj'al ahlahu ya Rabb min ahli ilmi wa min ahli khair wa min ahli tuqa wa min ahli al-Quran wa min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hadza ya Rabb du'auna kama amartana, istajib lana du'aana kama istajabta du'a Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi barakati jami'i awliyaillah, bi barakati jami'i masyayikhina, bi barakati jami'i muallimin. Allahumma ya Rabb anta tu'idu alaina bi barakatihim, anta tu'idu alaina bi ulumihim, anta tu'idu alaina wa ala ahlina wa ala dhurriyyatina wa ala tullabina bi ulumihim ya Rabb wa bi asrarihim ya Rabb wa bi anwarihim ya Rabb. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Huwal habib alladhi turja syafa'atu li kulli haqqin minal ahwali muqta'i. Huwal habib alladhi turja syafa'atu li kulli haqqin minal ahwali muqta'i. Huwal habib alladhi turja syafa'atu li kulli haqqin minal ahwali muqta'i. Ya Rabbi bil balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Sallallahu ala nuril mubin. Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Makaten ingkang saged kawula aturaken, kurang sak fasal sebenarnya, faslun fit ta'dib niki wau. Fit ta'lim sampun, fit tarbiyah sampun, terus kemudian fit ta'dib. Nek niki insyaallah sampun jelas sedayanipun, karena kita punya kaidah qimatul mar'i min adabi, regane menungso niku saking adabe. Adabe gedhi, regane ya gedhi; adabe dhuwur ya adabe, regane dhuwur; adabe rendah, regane ya rendah. Dan kita punya kaidah man laisa lahu adab fa alaihi santab. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi burung yang lepas. Tidak bahkan medun iki. Iya, iya. Kira sih jadi kan Sulawesi Sulawesi. Iya, petang lah. Tapi titik nggih titik. Mekaten acara Habibul Hasan dipun dening Syekhina wa Murabbi Ruhina Dr. Ki Haji Ahmad Zaid LCMA. Mugi-mugi dados ilmu kang manfaat. Mugi-mugi dados pencerahan kagem kita sedaya. Amin ya rabbal alamin. Kula minangka pembawa acara, apabila ada kekhilafan, kesalahan, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Walhamdulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus bangun gak budalan acara. Liyane kata. Katur dumateng para masayih untuk berkenan ndherekaken ramah tamah wonten dalemipun Gus Wami ingkang alumni Himasal Tuban dan Lirboyo, monggo untuk berkenan ndherekaken ramah tamah wonten samping Himasal Bojonegoro. Monggo berkenan untuk ndherekaken ramah tamah wonten sampingipun terop niki teng bawah panggung. Foto bersama nggih. Nggih, monggo foto bersama riyen saderengipun ramah tamah. Pripun? Carane piye nek kate Wah, ngene gentenane. Pun pandu, pun pandu. Masa kabeh. Pinten-pinten. Ya ngene. Salah dosa atau tiga dosa. Tidak mungkin. Monggo menawi badhe ngersakaken foto nggih. Niki gantosan minimal 2 dasa riyen. Ya, ngoten lho. Saking baris depan dan belakangnya. Ah iya, sik gampang. Bagaimana caranya ini? Kanan, kanan. Gus, channelnya apa, Gus? Oh, nggih. Enggak, channelnya jenengan apa niku? Mboten gadah channel kula. Wis pokoke elek. Pokok elek. Mboten gadah YouTube kula. Mboten. Mam. Sik moto. Loh, gak terlalu jauh kayaknya. Jadi tengah foto nih. Bab. Satu, dua, tiga. Sip. Sudah foto? Tadi semayang.